malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus? Wayangan Kidalang Bayu. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa. Leluyuran anggone isih ngetas sayang. Bakal miterangkanku kali. Alhamdulillah wis icip-icip beksane Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning Kutha Sala Mas Gareng panjang yuswa. Ya amin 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 amin. Nggih tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu. Apa? Delok napasku. Lah wong napas ya isih penak ngono Kak. Penak apa menggeh-menggeh kok. Menggeh-menggeh nu enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kok ngene aku nyedot apa? Arep udarane dingin terus napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget.
Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji sing madhep rono kae. Oke nguyu. Iya. Ngomong wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen minded dateng wayang kok Mas Gareng. Nggih, kedah. Namung inggih anu Mas Gareng nyuwun duka, kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak ing danipun kula sowan menika rak nderekke pake to. Nggih, leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter tidak boleh terlalu terforsir mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi Bapak kula tiyang sepuh kula Bapak Haji Anom Surata pinaringana sehat walafiat amin kegiatanipun amin saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran nggih mugi-mugi sing mirsani mboten kuciwa toh Ki Anom Surata mboten saged rawuh ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kali Mas Bayunu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Oh, lah ora ngerti sejarah kowe. Mila bapak rin paring dawuh, anu Bayu kowe iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu ngaten. Arep tak pendem kok joget. Wo, bae dadi Gareng. Dadi aku lahir gudres getih ngono ya. Wong iki wong jenenge mewakili bapak. Nggih to, paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regeng gayeng. Wah, jan saestu Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo ten apa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene lak pantene pantai ora turu to. Ngliyep. Ha ya ngliyep kuwi ora turu, ngliyep terus. Wah, ora yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing diliwati dhewe saka jalan raya kono ngliwati waduk watu gandul. Apa watu gandul iki? Kalah. Karang kates ki lho. Karang ki apa? Watu. Ha, kates ki gandul. Walah. Kowe kurang. Aku nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul, nek piye iki ya bingung. Makane sering piknik. Gen ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Wah, komplit aku bakal ngarani. Nggih. Wah, jan piyai kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngonceki asmane Pak Junedi. Nggih, kula sedina wau lak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten, wah sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama Nun Sewu Sando Junedi? Sando Junedi. Per suku kata apa per huruf? Per suku kata, Mas. Oh, nggih. Terus San lu santai orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, jagongi kula nggih santai mboten formal. Nggih, terus doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus jujur orangnya. Leres. Terus nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. Terakhir dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Loh. Hebat. Yen mboten dermawan napa enten sidan niki saombyok niki. Ya 11 ngono lho. Seragam biru kabeh wah pamer. Durung kok anu Waranggana durung kerawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo sopir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang lurui sesuk. Jaket ora hebat. Kowe rasa ngresula urung itu aku dhewe ya urung kok. Lah kenapa wis nganggo jaket kulit kok sampeyan ya. Iki ora mung kulit tok iki sak tetelane iki. Wong Pak Junedi iki wis pirsa. Iki sapa iki kepiye wis di nganu apa? Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo.
Iki diterjemahke. Ha iya no. Ayo aku wis ngerti nek ro golek mula tak dekokke. Sapa? Ririn. Nggih, Bu Ririn. Ri iki riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junedi. Nggih. Terus Rin Rina wengi tansah ndampingi Pak Junedi. Wis jenenge sapa meneh kene? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean nantang saiki aku njaluk tulung dukuhe kerajaan. Ayo. Kerajaan. Heeh. Kerajaan. Kraki keranjingan utawa seneng nonton wayang penduduke. Ya. Ya bener, heeh. Terus Jan. Jan iki aneh, seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung, gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap Allahumma. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rejeki. Amin. Paringi sehat walafiat. Amin. Gitu panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Ya. Ayo. Kedung Salam ku lak duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki? Mirsani no. Pak, ora ketang rokok sak pak lho, Pak. Tak gawe apik. Ngopo ta kok terus rokok barang. Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun Slentrehe? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus Dung iki dongane para warga muga-muga Bapak Junedi sak keluarga lan warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali sing nurbeda godha rencana saha lelara. Amin. Terus saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Aji. Terakhir Lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu gareng saking Semarang. Kok sida melu nek juri jenenge kok ketut. Wis kadung subuh-subuh tekan kene kok ora melu. Wes, Lah ya wingi bar saka sumber mancing kula. Sumber mancing. Ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat? Asik duwe omah ora ngerti ketamon wong sakmene akeh iki. Ana sing diguang rono. Wah, aku diguang ning daleme anu Mbah Kakung. Walah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari seafood tapi kok ora teko-teko. Iya. Nggih. Aku seafood ki sing tak senengi ki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ana lho kewan laut ki sing kelaran ana lho. Apa? Kepiting. Oh iya. Dipiting ki lho. Iya, dipiting. Ana lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning mburi terus. Nang mburi terus. Nggih. Iwak kiyu ya ana. Iwak kok kiyu 9. 9. Oh iya. Oh 9. Wong mburine engko. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Kula niki ayo ujupe halal bihalal. Nggih, Pak Kades. So warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Leres. Mengkian pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Dalange sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek jek urip. Nek cek tembung ora enak. Lah wong senengane kok ya. Lah Ya kene- tetep sehat. Mas Amin. Gareng tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin. Ben wong sak donya ki mati sampeyan urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca. Moh. Piye ta dongake panjang umur kok emoh. Oh, panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe arep tuku kopi ning ndi. Ya kali golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung we. Mas Gareng, Nun. gandeng niki ujupe halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri nggih, Mas. Oh, pun digarap. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali.
Oh, mila yo diaturke Cok lelagon Idul Fitri mergo iki ujupe halal bihalal. Monggo tak derekke yo. Buka saka saron. Ayo monggo tak derekke yo. Monggo Cok. Yuk. Bareng. Wah, pur. Cetok. Gandang-gandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepingin wangi tapi kondo mata lebaran nyoto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, akikah podo salam-salaman, dadi seneng lebur dosa santi mure basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yo, takbir, ayo. Mas Dedi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Gandang-gandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepingin wangi dadi kondo tumapa lebaran nyoto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, akikah podo salam-salaman, dadi seneng lebur dosa sesanti mure basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alhamdulillah sampun katur Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal lineburna sedaya kalepatan dedosa lahir lan batin. Leres. Nggih. Kabeh ki apa to sing digoleki? Ngaten. Yen ora apura ing ngapura. Leres. Ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine. Napa, Mas? Aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih Dadi, mboten. Napa-napa niku wong jenenge menungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Apes murka lali niku sandangane menungsa. Betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri ndandani awake dhewe karep saya becik. Leres, Mas, leres. Nggih, Buat Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih. Awong ya anu napa niku piyai niku nek wis apura ing ngapura ki wis atine ya lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Mboten ganjel teng ati. Betul. Nggih. Nggih. Mas Gareng. Nun, Menika gandeng bintang tamu akeh banget. Ya mbaka siji diaturke. nggih ditanjakke, Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih suasanane sik suasana ngaten niki. Nggih. Nggih meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah.
Nggih. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik Nggih. daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga kedung salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya. Kairo nu. Wis lintang saka Kairo sisan. Lho, kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Garing kene Mataram Mas Anggit. Yo, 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 yo. Ae ah. Ora ngira bocah kaya pring ngene kok Sik, kondange Pripun to? ngarane kaya Ade? pring iki maksude piye? Lah iki lho Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya, iya. Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing Nggih. penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek. Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. Saka Jember Mas enek. Dalang. Dadi iki Iya. cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan bengi. Amin. Nggih, Ayo, no. alhamdulillah. Nggih, Jenengmu ugi. sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatmaruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa-dawa angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. leluhur ki wis modar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak Ya ya De, panjenengan. pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De? Ya Beda? ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe Nggih. murid yang berprestasi kaya Mbak Amin Lintang Kairo. amin matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Nggih. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana Nggih, pundutan leres. lagu Nggih, Mbak saka- Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken Podang Kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Samenika. jelas Oh, nggak ngaten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Oh. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak
Mergo ketamon niki jurang grawah iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pakde. Iki apike dibawani apa, Nduk? Pedang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, pedang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadian wujud temung peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten Pak De. luar biasa. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Lho, ngoten to Pak De. nek ngenyek wong sak penake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Pitikantropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Oh, aku ora enak. Oh, aku Ayo. kerpus bareng. Ya, Nduk. Diucapkan ugi Pak De. Apa? Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Yai anu ta. Yai Dono salam Mulya. nggih Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ora apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Anu. Halus manis tora merak hati. Selingkan kula golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Iso awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggone isih ngenas sayang bakal miteranggonku kali ora krasa iso awan nganti bengi.
Gonggo Mino. Yo kendangane tangan di semake. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angkrem meneh. Arek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun cerita kata-kata kalian Pak Jun. Nggih. Pangestunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik. Poliklinik wis duwe ragat, wong ki rung duwe ragat poliklinik. Oh dadi nglumpukke klinik-klinik sik kuwi ya. Yo ngemis apa piye? Iya. Mboten tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Pun alhamdulillah. Nggih. Tangga teparo lara parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Niki yoga-yoga niki. Piye? Niki yen lara gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus ki manut larane ya, Mas. Nggih, pokoke periksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng. Bonusnya sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara watuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wes kari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diudi kesehatane. Nah, segembira apapun mendapat hadiah, kalau sakit ya tetap sedih.
Pakdi. Nggih, mula Ngoten, hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih, Nggih, to atine disenengke, bebane beban pikirane ora usah digawe abot. Aku tau dikandani anakku, Pripun? Pak. Yen bapak kepengin waras wiris, kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira ku ora mergo saka duwe duit tok. Nggih. Gembira ku bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kon joget didelok anake. Yo Ora bayar. Ya ora ono to, Mas. Wong anake anake dokter kok nanggap bapake. Ya. Lah pengen gembira kok nanggap bapake ya. Gembira iki ya yen ragat sing Nggih. cucuk kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Wah, Loh. jan elok tenan. Lancar men dengaren. Mbok aku mergo ya urung kei jaket kuwi mau lho. Iya. Aku wis dipeseni pokoke aku kowe yen arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau ning spray. Luwih anget timbang jaket. Jaketmu sak awake spray iso dienggo. Pak Junedi Bayu Sirik. Aku wis entuk kok. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Jebul kene Mbak Prigel. Ayo, mentaram. Turun. Yo. Jarwing, jarwo. Iya. Jarwing. Jarwo. Enake. Angin tan bali Ulang apa setyane kelakon. ngono Sing sayo sing rukun kalongo. Alhamdulillah. Kok sing kowe Piye? kowe iki apa bar menek klopo kok jarikmu mawut ngene iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jarik tulis dadine rada luset ngoten Ya lho. ngono ki lho resikone sindian yang nganggone jarik cap-capan iki ngono kuwi. Nyek jenengan ki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Tak ngene iki? benak kene. Alah, wis ora usah golek kesempatan. Sampeyan ki modus ta sine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Waduh. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh. Masya Allah, hebat patut tenan. dicontoh niki Om Bayu. Patut ditonyo. Anu dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Ha iya. Mas Gareng itu pancen dienggo percontohan. Nggih. Pak Junedi sok mele dalange ampun iki to, Pak. Ngopo to? Omongane ra enak dicontoh, ditonyo. Mas Gareng, Dun. niki ugi salam hormat Saking- untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. Nggih, matur nuwun. Beliau ki nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni, wah luar biasa. Minded, Nggih, saestu. maniak minded utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mangke ora ketang sak cenglingan disuwun berkahe Dono Suwanten. Nggih, Pak Sus. Mangke anu kersane duet karo anu adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa, Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Lah ya Prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anzar Wening. Prigel kowe iki cah ndi, Dok? Kediri kula. Oh, ke awak. Loh. Kawak piye ta? Omamu lak ke awak to. Kawak piye maksudnya? Kediri. Kediri. Diri iki lak awak. Lah, Kediri niku kutha Kok Kediri, senengane kota buka Kediri. ganti jeneng. Oh, diplesetke. Yalah, ngono wae nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Betul. Alhamdulillah. Kita mula Nggih. Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Niken, Nduk Lintang
kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis menginternasional ora mung nasional. Betul, alhamdulillah. Ora hebat. Nggih, diaturaken matur sembah nuwun kagem Bobot Junet Nggih. lan ugi Ibu Ririn ya Pak De Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Masya Allah, alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi tapi juga belakang wae terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul, betul. Nggih ta? Nggih. Mas Gareng. Nun. Mbak Prigel anu kersane anu nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diharap Dono Suwanten menika saking Pak Junedi. Oh ngaten. Suning. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh ngaten Ya. nggih. Monggo Bu Suning menika dipun rencangi Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pinarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo metaramke, Cok. Metaramke, Cok. Ayo. Timun Sigara Ayo bangun bareng-bareng. Niki Bu Suning sampun Anu, nun sewu, kepengin anu genake. Bu Suning dalemipun pundi, Bu? Le. Mas, kok sampean pateni to, Mas? Miki babat. Nah, monggo Bu, dipun. Asli kene Mas Gareng. Asli Wonosala. Wonosalam. Kedung Salam. Nun sewu, kapernah menapa kalian Pak Jun? Putranipun Mas Dalem nika. Aduh, nak dulur berarti. Nggih. Nak dulur, alhamdulillah. Ngasta menapa, Bu? Tani Pak pisan Pak. Tani. Pensiunan. Wah, sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Lek Ibu Suning menika kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa Lah kira-kira? aku dosa apa wae gelem. Loh. Bus gembel kuwi kena. Oh ya, Nggih, Bu, badhe nyekar menapa? Bu Suning. Napa ajeng nyekar Mas Gareng? Ora nembang kalih Mas Gareng. Kowe seneng to yen tak tinggal? Anu Om Bayu nyon sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak De ya. Alat berat wis Alhamdulillah. apa wae? Apa wae? Apa wae beliau lakukan? Awake dhewe engko lek mantuk siji-siji souvenire ya alat berat traktor. Ngono. Lah winginane niku kula tanggapan nggih serak mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenire ya buah. Oh, dadi manut karo sing nimbali. Nggih, leres. Sesuk Sampean jare arepe ning gone juragan Kijing. Sida ora wi? anu Infone ngono infone. Anu kijinge iki khusus nggo wong wedok nggonen dhewe wae. Mas Gareng kok nesu Aku apa tak kok? keri. Kok nesu Kok apa? nesunan? Dagelan ora oleh nesunan. Ora nesu liyane ku buah kan transportasi kok kijing. Lah Lah kok rezeki wedi ngopo? Wedi karo kijing iki ngopo? Ora wedi keri. Loh, ora ya rasa wedi kijing tekan omah digawe kursi. Yo, ya ora. Wes iki ora masuk akal. Kok ora masuk akal? Oh nyatane wong sing omahe pinggir kuburan kae iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. Oh kreatif ya. Ah, iya. Nggih. Bu Suning badhe nembang menapa, Bu?
Kalian Mbak Napa? Prigel lah, monggo. Nggih, kalau napa, wonten. Bu? Monggo. Anu Napa? biasanya Bu Suri niku tembange slendro, Pak De. Oh, napa Nggih. lagune Napa? napa? Biasane- Napa lagu sing dereng digawe? Monggo. Nggih, biasanya gluduk asmara niku lho. Gubuk kok gluduk. Sik kowe ayu-ayu kok rada pedhok ngono lho. Ora ngono aja kaya ngono. Gubuk kok duduk. kleru ya dibenerke to putune. Jenengan lho bunen iki. Kuwi lho nek kene iki lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Ya gubuk asmara iso. Gubuk Nggih. aswajik. Asmara. Asmara. Ya, gubuk asmara. Niki mawi bawi mboten membayu. Bawa kok bawi. Ya ora, pancen rada sentet bocah iki. Ya wis. Yo, Bawa bawi. wis wae ora dianu ayo. Ya. Dibawani, mangga. Sing Ayo, ayo. bawa Yo. nduk prigel. Ya. Ini apa guyu-guyu nanggap dhewe guyu. Oh, Ya. seneni. Ya, Nduk. Ya. Ya cilik. Malam Minggu. Lagu lawas ki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan Kidalang Bayu. Mesam-mesem kowe sese nyokot debok kuwi delon. apa rumasamu bantengan kok nyokoti debok. Anu, ayo. Badan kedung salam. Badan kedung salam. Ini kita kedung salam, tak leres nggih, Bu? Ya, gedung salam. Mengetiri yoyo fitri bagya mulya tinebena ing Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin. Amin. Nggih menika tembangipun gubuk asmara. Mangga Bu Suning, buka celuk nggih Bu. Mangga. Yuet luwiwat. Nah, ayo. Lagu Yuet liwat. Vokale tambahi Mas Medet.
kirang kedhi Dereng. nggih. Kira kedhi kowe. Anu terusno Mas Pian. Nggih. Cak, yo. Monggo. Cak. Terima kasih. Mbak Bu Nuwun, Suneng. Wah, Ibu dan luar Suneng. biasa. Mas Gareng. Matur nuwun nggih, Bu. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Bu. Matur. Sehat terus, sehat Panjang terus. yuswanipun nggih, pangestunipun. Nggih, monggo. Ibu. Matur nuwun, Ah, matur nuwun. Bu ning ki ora adil. Nggih. Lah ngapa ta? Karo prigel cipika-cipiki karo aku ora cipikan. Alah, Alah. Kowe arep ngopo kok. Sampeyan iki pantese didoni ae. Kok Oh. dicipak-cipiki kok kebagus men sampean iki? Aku arep takon. Nyapa? Kowe rung tau dinikah karo wong tuwa ya? Urung. Ya ciyak mentah-mentah. Apa sik mampu sampean? Eh? Apa sik mampu? Ora. Ngono kok Matur ita nuwun, itu. makasih Nduk Prigel. Nggih, matur nuwun Om Bayu. Ya, Sukses nggih, selalu nggih. nggih. Matur nuwun, ya. Amin. Matur nuwun ya, Nduk. Iki aku tak njuk tulung adik wedok. Sapa? Nduk Niken. Ayo kene, Nduk. Nduk Niken Salitri. Monggo. Kene Ken. Monggo. Mataram yuk. Durup. Kawin kaya. Sumuke limon sikarane ayo bangun bareng-bareng. Kayo sing rukun. Ayo. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ra. Oh, kirek. Wah. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah, mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngapa kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi menake jarik Oh, ngono ya. benake jare. Aduh. Wah. Selamat malam, Nduk, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Mas Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos piye? padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan. tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu dirampungke gaweane. Injih, Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Ah. Lah. Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. Lila, kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngaten. muga-muga iso ketemu meneh. Nggih, alhamdulillah. Nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih, Mas. Amin. Amin. Kula najan Dungane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan Aduh. kangen banget Tek. Nada salehu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula ana bunga lho Mas. Saestu, Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Lagi lenggah teko. ta, nggih ta. Lah aduh, iki nyapa? Kowe alal bialan karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku namanya Loh, aku- tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Loh, aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Loh, iki. aku grayah. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi.
ora terus sampean gerayah-gerayah ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Ya kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki kok trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal izin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane iki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudarungon bener. Lah iya. Loh, Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi manten. aja teko, kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. Ya kan ya, ya kan ya. Tasik. Ora terus sak karepe dhewe. Gaya acara kok sak karepe dhewe. Lah aku kan yo cara ngendi mantu kok manut tamu, cara ngendi. Lah ben tak tekani kok. Wes, kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya tak sumbang wis. Pokoke angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masaku kompak karo. Aja nesu ta. Kono kok nyambut gede. Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora. Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embuh. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando. Iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu kowe? Lah jare sapa angger bar kuping irung? Lah bar kuping mesti lara. Malah saya nemen. Wiwit cilik gilani cahya. Ya ora to. Wah kok. Biyen yo ngono kuwi. Cilikane lak ipel-ipel lemu ngono petuk aku. Pati gareng. Wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen ikan iki spesialis. apa? Dokter spesialis. Amin. Maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah nggulawentah bab lelagon apa wae. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Menika Bapak Majen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrat. Pak Sus, monggo Pak Sus pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. Wonten ngirangi panghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, wilayahku. Irian barat, 2 kali cok lompaknya. Irian barat, wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan
dipun dampingi Pak Jun. Oh, Pak Jun, Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun yang mana? Ini beliau. Taruh sing nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, sebener sing ndi? Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku wegane mlebu kendi lho. Niki berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senane kok. Lah Mas, kaya squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten menapa? Lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju ki ngopo Pak, maksude? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih memaafkan. Oh belum, anggota tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone apa? moro sendiri. Pak Sus, Ya. nuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Disi, Pak. Kabur Gareng. kanginan. Iya, pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh, Pak Gareng. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Iya. Oh, ora lulus. Buat saya itu lho, kula tanglet Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi Tuban. niku? Oh, Tuban. Wong banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo jati ki akeh, Jati Srana, Jati Raga, Jati Pura, Nggih, Tuban. Jati Raga, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Mbak Dunedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Pacake ukurane sami kali kula nih, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak? Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Ah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Denny takut. Ken ini saya kenal mulai dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Ye, Sambil bilang- fitness nge-gym itu lagunya Denny Ken yang lagu Ambyar itu. Oh, iya, iya, Makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Ah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Ye, Jun Pak itu- Dalang, Dawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Aja khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Badhe. Wes, nah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Ampun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten. Moga-moga. Nggih, anu menapa lagunipun menapa Pak Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Bu? Napa Apa? remenanipun? Ken apa? Ya Ken? lagu Ambyar bisa ya Mbak Nikan Nggih, nggih. saged. Biasanya ada teksnya, ini enggak ada teksnya. Pak, Oh, sik nari apa? Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyu Langit ya, Hujan. Banyu Langit. Nah, monggo Oke. monggo. Banyu Langit. Nggih. Apal tuh Mbak Nikan? Nggih, hafal, Pak. Mbak Nikan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan.
Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas aku itu ki ya? gur genahne tok iki anu kongkonane Mas Bayu mau. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyandung daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, ya wis gak ada syukur ya wis ngalih kono rasa melu ngene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih, Pak? Apa, Pak? Jaket ukurannya apa? Oh, kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima, Pak. Ya, 7 meter, Pak. 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Ah, sirik gue mau. Oke, nek lagu ambiar iki lagu. Banyu langit nggih. Oh, Banyu Langit. Ayo, coba digarap gamelan Banyu Langit. Banyu Langit. Heeh, monggo. Anu patete slendro sama nggih, Pak. Nggih, ayo jajal, Cok. Yo, Cok, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Dhuwur. Ayo Pak Jun. Ayo Mas Nanda.
sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alore suwe ra weruh senajan ngomongin ngalam ning dadaku tambah ana rasa kangen ning hatiku ngalam beragam kesiram udan jam yo banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kelingan ngadungi udan tasono atine wong sing asmara setya janji seprene tansah kelingan adepe gunung rapi pura melu paramu ngomong ke apa adepe gunung rapi pura sing langgar Wonosari Yogyakarta janjine lungane rangi suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore janjine lungane nganti suwe-suwene nganti kapan tak enteni satekan. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Panglima, Bapak Ibu kalian Pak Jun. Alhamdulillah. Maturun satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang panglima. Amin. Mas Magareng. Dawuh. Satu pertanyaan. Menapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? Kalau orang tua itu sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya bukan. Saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini aduh. Itu ada japaron, ada Oh gitu. kambu, ada. Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Ya, betul. Betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan tepuk tangan untuk rakyat. Terima kasih TNI semuanya yang ya. Malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun Matur. duduk guyub, alhamdulillah. Maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malam, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyub dan rukun. Ada TNI, Polri, termasuk ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Biar kita sama-sama. Pak Jun, doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Mohon doanya nanti ya, insya Allah. Amin, ya. amin. Kita aja terima kasih. Pak, tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut to. Propose tetap ya. Siap. Oh, siapa? Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lo, propose, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ngapunten matur nggih. nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Monggo lega malih mentaram. Turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Alhamdulillah. Orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Iki mau aku wis diwenehi lho. Pipi. Resepe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duwite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin.
Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di oh gini. Ngapa? Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, niki. Tiba iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Niki iki suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat, agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange ki berarti watake ki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan wis mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah. Ngono lho. Aja beransumsi. Aja nesu. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Ya berarti padha karo si Lintang Kairo. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak Dik. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Ya njaluk yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lah kan golek senenge ati. Iya lah senenge Lah ati. berarti sampean lek golek materi. Berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi kuwi ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni nguyuh. Wah kok malah warna-warna. Kowe bos, tak golekke. Apa? Tak golekke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Lek malah kae dadi mokondo. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong. Kene Mbak Kowe Winong. iki. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gleng wis ya Mas. Apik men kuwi. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya. Mending ngono ya. Oke kok ditabok bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo bocah lho. Kan. Dalam, Coba Mas. sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogete piye mau. Iya. Coba. Ayo. Ayo. Ayo Mas Garing coba. Ayo Pak. Iki malu. Dah baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Garing. Tunuk gleng. Tunuk gleng. Iya. Tunuk gleng. Tunuk gleng. Wis. Tunuk gleng. Wis. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Napa? Ngetus. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Sumarahi Niken iki lho. Ora ini lho sepatu kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa sepet? Ya kene. Waduh jan. Bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo? Apa balik nah? Balik lah, sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun got kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa kuwi prinsip. Ya kan, dadi ngenteni dina. Kowe iki jare iki penyanyi apa wereng? Golek wong tua ndang mati warisane kok apa ngono. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit.
Walet? Walit Sing film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film ora koyo. Ya sampean tok maneh iki dadi Walit, terus aku iki bojone sampean iki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus Walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nak niken boleh. Tak nak lah sosis Walit layu. Sake. Omong apa to jane? Lho, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah zaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Nah. Astagfirullah. Nah, kuwi bocah iki polahe lho. yo kosek ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan baik dan benar. TNI tenan po? Apa Pani. TNI apa? Lu tiru-tiru Pak Susi. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba niken sik, ayo. Sing magandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Piye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora. Masamu tebu piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngelek itu tutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur aku kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tuwa roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang kae ana rembulan Kang Mas. Endi? Rembulane ketutupan terop Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti winong. Genti winong. Kuwi lho. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak iki bumbune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki seduwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalem. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa? Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasana mring mami. Gegere winong lek ning kene ketok gawedi. nikah yo. Gegermu dhewe rene tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah.
Tak nak. Hah? Tak nak. Ya dinak. Sosis Walid dah layu. Kulit Walid dah kisut. Yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti niken. Udah layu. Wis mbok tus poro. Teguh udah layu. Yo. Ganti, gandrung niken ganti. Yen cedak tansah. Apane ditukui? Lanti. Pindung mimilan mimi. Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, suwe lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejer. Kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Genti Winong. Genti Winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Tapi wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Rupa kira wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. Aja nesu. Umpama sira nakuda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Dene aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mengke lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh tenan lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama sira nakuda Nano tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam nyak. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babu. Cucur. Walah, kok latah men to ya. Mara. Buka celuk memanik saka Mbak Winong sik, iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pindarat kang katon malela. Ablas kira kok jarane ya. Nggih.
apa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik, Mak. Mas itu tuh, Mas. Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo, terang. Ayo. Winong lho, winong. Niken apa kuwi? Celeng. Winong? Jaran. Mas Gareng iki kire. Kuwale. Ayo, ndoke kecokan. Apa mulai dikecokot, Lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Bener dicokot kire. Tak pateni. Lah mosok kene celeng kene jaran wis nggon jathil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Mas Bayu. Sehat selalu panjang umurnya Mas Bayu. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotang sing duwe Surawana. Apa tali dadunge ngendat. Aku ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lah anakku karo Winong lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu ya karo wedokan lomo. Kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Langsung. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Bangune padha kecekele tak derekke. Taklar kang samya seba Bendara bingkang samudra